Bocah iki tak pangku kok guyang-guyu no. Iya tapi ya perintahku. Hah? Ora tak perintah ora gelem. Oh, Arep balene aja gelem pisan. Kemarem gareng. aku iki mumpung adoh omah ngono lho, Mas. Wis ana kesempatan sithik ya tak kerjani ngono wae. Ora apa-apa iki mung drama, aja dilebokke ati ya, Nduk ya. Mboten. Lah iya wong kowe ya cek SMP aku wis semene lah kowe ngancik dewasa aku. Kowe ngrabi kuwi rong dina ora modar to reng. Tenan wis ki ngentekke omah ngentekke sawah bocah iki. Ngoten. Iya. Lah kok ngertos. Lah ya kepiye kok iki kelambimu kok nganggo ventilasi barang iki piye? Iya, itu Nganggo kok. cendela. Iya ndak? Gegermu aja mlengkung ngono lho. Gegermu ndegek kono gareng kok iso mlengkung. Wong trape wong dhewe-dhewe kok senengane kok maido. Kene le. Ah. Kene le reng. Ya ndak terus ada. Golap apa abune wong iki. Mlaku rono ayo. Sing wedok kaya widodari, sing lanang kencing manis. Hubungane iki apa widodari kencing manis iki? Wis aja dipaelu kae mung bakune meri. Ya. Kene Alas. Oh. nembang kae suarane rapati apik. Ayo mlaku rono karo nyawang isen-isen kebon raja. Sawangen. Iki ra isen-isen kebon binatang. Samreng awak mami Mangsaku kaya ngrangkul cagak telepon. Kakune ora umum. Drama iki Kaku ki nandakne ora gelem lah kowe yo ngoso. Ngesek. Wah, ora tau melu siswa budaya cah iki. Besok kapan omongno bapak kuwi anake polisi dibedil ngono. Kok iya ta? Lho iya. Anu omongno ki mau Gojek tok omongno bapake ya. Gojek. Andra ki anake polisi ngawur ya. Omongno ya. Omong nggih bapake. benjing mawon. Ora tenanan ya. Oh, Bapakmu ngoten. polisi ini to? Sanes. Hah? Sanes. Jane ya padha bapakku ya polisi, Mas. Polisi Ngoten. apa? Polisi napa? tidur. Oh, ngoten. Besok kapan ketekan? Besok kapan ketekan? Jet. Jejer lan wong bagus. Wis aja wedi nembang kok iki ana security ning kene. Klambine kuning. Ndi? Nggih, klambine kuning. Sapa? Lawake Golkar ngene. Lungsuran. Iki bekas gendera tak nggo klambi. Mangsane iki yo. Ngono tersinggung ngono. Lho lawake Joko Edan. Aku pokoke apa-apa tanggo, Mas. Wong angger partai kok dieloni. Pokoke sing penting urip. Aku tahu nganggo seragam lurek-lurek malah darah ibu ki weton LP ngono iki. Napi dari. Aku sembarang seragam partai duwe Mas Lucan iki wong apa lah ya wong sembarang. Besok. Umpamano Ora ketara to njuk kowe iki. Krasa pipis. Ya wis pipis ora apa-apa ngobar iki nembang ya. Mun medal sakedhik. Perahu
Sindenku jenenge isin sini. Ing Jalatri. Piye to, Nduk? Wis tak omongi lek staginan ki sak ngesore puser ngono lho. Nanti kopoh-kopoh ki, Mas. Wis metu nang kene sampeyan akeh iki piye to? Ora sopan. Wah. Lho, kopoh-kopoh iki. Kanggo pempres ya. Nyedam. Wah, Nyedam sari ning ndi bocahmu? Tembange rondo kempling, Mas. Kok saya tak takoni iki ngombene bocah ki apa to? Nyapa? Lho kok ambune kaya ngene iki, Mas? Lah ge apa kok ngene aku kok. Kok kaya ngombe ambune amis-amis piye? Apa mangane Ya. Pak mentah to cah iki? Ya tembange anu Mas rondo kempling. Oh, Monggo. oh, nggih nggih. Pasangane sampean yuk. Oh, jelas. Entak pundi. Oh, celuk. Buka Iki celuk, nggih. Oh, ayo ngendika to, Mas. Nang kene ah. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Pakati ngaren tindak wae ora numpak taksi. Lambene wonten taksi lho, Mas. Dhewekan apa ora wedi. Nggih wedi. Ketimbang nganggur kula purun ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan. Iya no. Belanjane kadah rada kabotan. Yen buron enggak ngrencani. Ayo. Tekan ngomah mengki kula ngopai. Tenane wong ngapusi. Itu bil wong legan golek momongan. Niki blonjo napa adik badhe pindah. Ampun gelo Mas, sampean ampun kuciwa. Ayo mesti no. Aku laron anyarang ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo kulaan bawang. Anadyan rondo bakune se iso goyang. Yen Semarang Mas, tuku gelang apa anting-anting. Aja Sumalang, ya ben rondo dijamin kempling. Ora Joget Andra. Ayo Nduk, joget strekan sikapi. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi akati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean napa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan. Belanjane kadah rada kabotan. Yen buron enggak ngrencani. Tekan ngomah mengke kelopai.
badhe pindah. Ampun gelo Mas, sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan ngopo nadyan rondo bakune seduwe nyawa. Neng Semarang Mas tuku gelang apa anteng-anteng aja Sumalang ya ben rondo dijamin kampleng. Ya mbak bumbung kok sumendang amiliti sinden sesendonan tetentangan kang pranani. Iki lho melu kowe iki seneng kulih iki lho Mas. Nyapa? Pasidianmu cilik-cilik nom-nom ayu-ayu. Alah nyawa. Wong ngene iki ya anu lho Mas, kudu disrateni karo dijak latihan, dididik Iki ya. ngono. Ambok ya kon ning omahku 3 sasi Kowe isamu ki apa kok arepmu? Lho, apa? Isamu apa kok? Lho lah kowe njaluk apa kepinter aku tak sok glogok nyang dheweke iso. Ndak punjung ning tembang cekir gading, Nduk. Nggih. Heeh, saged ya? Sok wis. Woi, iki lak sae. Ambune padha ambune. Ambune pripun? Oh, Kowe galak amat bocah ki, Mas. Iki sampat kuwi. Ambune pripun omongno tak Lah nggih, pripun ambune? Kok kaya apa? Apa kuwi wedok gelem-gelut tok. Kok rada anyer-anyer piye to, Dik? Kowe ngombemu solar to? Kowe Mboten solar. apa? Bensin. Bensin ada. Kene rene Ya, lho. cengkir gading diaturake Mas Gareng joget. Ngono. Apa kita ayo pi? Model apa ta? Jaranan niku. Jaranan. Mbok jaran tenan kok timbangan jaranan. Ya ora apa-apa aku kepengin ngrungokke cengkir gading kaya Monggo, apa. kaya napa? Ya. Hatta
Mas Gareng pun diaturake niku cengkir gading niku jane tari Banyuwangen. Wau dalu nggih diaturke dening murid-murid SD. Lah niku tari enten Banyuwangen niku gajah uling wonten. Gajah gembleng. Cengkir gading wonten. Nah, Tirnorno. Niki Banyuwangen ning pun dikreasi ngangge dubyeng-dubyeng nggih. Niki kula garap kula nggih tuntunan panggung ning mboten iringan tari. Nggih bener wajan wis kreasi. Banyuwangen diselingi barongsai. Nyapa? Ya. Joget kok keblegong-blegong. Oh, tapi sakniki Mas kula tetepe mboten ninggalke ndonga kalih ngaji niku. Kudu. Niku lagu kula ciptakke nggih gandhengi bangsane Karmapala. Dadi kula lagu kula enten sing judule Liwong nggih wonten, Teka nggih wonten. Sampun beredar nika. Oh, setek lho beredare ora tak omongke kowe kok bajak gitu. Mboten pun direkam. Ah, sampun kanthi. Lah kok kula diparingi. Nggih, bar niki kok njaluk. Ya jare ra diedarke tuku ra entuk njaluk ra dikeki. Mangke Oktober. Oktober nggih. Kenduk ya sih. Ya. Turna sayu iki ndonga karo ngaji dadi paugerane wong urip. Dadi ndonga karo ngaji iki baku. Ya monggo diaturke Mas. Yo dadekno. Yeay!
bledug mangapa-apa. Pandhawa tata gati wisaya. yaksa kuralupa uri sedeng narendra yaksa laku kan malyono lengengkang wong
gambira marang ranga nisis yung metu Prabowo Kuramawalian putsleng wis laknat padha cek-cekan manek para tak takon ngendi mas sapa jeneng aku Gus ngaku ngendi mas sapa jeneng aku aja mbudhek aja misu Gus ngaku ngendi mas sapa jeneng aku Gus ngaku takon ning buta ngedek kaya kang kinaweden idune maciya-ciya siprat oning kanan kiri ngendi dangkan ning buta sapa pracekan ning buta babuh takoni Drumangsuli wong takon junjung dong konjung pracekan ning buta keparat Ratu Negara Kutha Bupati Yaksa dumunung ning Dedongko bener kowe luput ing aku Gus saka negara Trajulis nandhane Sang Prabu Bomonaraka Suratekti kala gentir pencalin jorit mati tanpa aran kowe sapa Gus tambuh marang aku Bambang Paraba Kusuma Buta sedya kelawan karep bakam nyang ndi nuruti kedheping netra grenceting nala jangkeng suku ora kena trajang gawaraning buta kudu bali ora ana gawar kentheng buta nglarang das buta mating jenggelek rambuté mating jebobok minangka gawar kentheng sampar sandung nyempet rambuté ngubet pancasrika taker gonjo lambunging buta ora oleh nyawang tikya kala kentir menjalin apa mung tak wedeni kaci dhuwur Noran jancik gunung Himalaya bisa nabok sirahing buta kaci sekti sugih sapa mantra ngamut jengkes turung santet padha Nora maguru marang bathanging buta Artalika buta kang para sangga buta Pandhawa tata Kadewisaya Indriaksa Sara Maruta Bahwana kanca watos samaptakna kemutaku kanca kemutaku samaptakna kanca sampang kemuta putung batang Gus
aku. Kancak mati. Kiri-kiri keng nyoler prapot abang kawelakar manguwuh ing mungsuh minta lawan anggara sesumbar sing ngonato kanca-kancaku maju mati melasah patange kaya babatan pacikus pilakno patine kanca wangwah jaluk mati maju butuh tak ludek wadukmu adoh tak balang bedomo cetak saut sampur ke pundak tangke tugel biatang hei hei po hei hei ye ha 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 ha
Wah! Wah! Buta jumputan dek wingi. Ya. Mulai bengak bengok ram. Le ngoyo le golek duit. Ngilani buta koreng tok. Wis ora suwalan kok. Lajeng pripun kersane Gus? Ayo mbacutke lagu kantong bolong istokke dawuh. Ya neng talaga kanthi langit. Oh mambang tang pasulan upamaneka lintang toya kusumaya sumawur Samantara bangun yang purnama memanjengan solo Rahina sumebang iwang haruna katine Taraning angkara bos sabdaning kukila rengkani kara kakatar oh kini tunganengku lir boseng pini panco papa
tokeng ayam mono mrak manguwuh pramara ndrabasing kusuma aneh bagahagan lintang panjrina kekejring awang-awang tumlawung mangklung ing kekayon kaya-kaya sungsas nita lamun pancine gagat bangun enjang lawa kalong saliwuran nebut gancang ges luru mandlikan jerih kawanan ing semune maruta midit ngesi sitya sing sagung dumadyayah anggukah sisining pahwana duk ing ratri swasana sepi nanging dupi kiduka sang Hyang Arka sami sakala gumyak mawurahan ting carewet-carewis ngumbat cucuk uwuh-uwuh bingah karana margya sang Hyang Araditya among tani wis mijil saking wisma sora nyangkul piranti tanen tumuju dhateng pategalan puin pasabinan sineling gujek-gegujekan ingkang minangka sambing carita ing suduk mangudal-udal sangersi Kaneka putra anampeni pratane Raden Wisanggeni Lamunta Jinandra wancine Surya rumangsang kisapto
yah ning talaga katilangit mambang tang pas mulan upamane ko lintang toya kusuma yuwa sumawur ing wilahing mengarjuna masindam sekaring pawana langgeng ditaulun pujangkara wisanggeni badya sapraptamane suntuk mangudal-udal kene nger sawanku ana alang siji apa apa kulun ngaturake bekti kunjuk ana ngarsamu apa kulun iya ya tak tampa yen ana luputmu ora dadi ngopo pangestu kowe tampanana tak cadhong tangan loro tak pundhiyana mustaka dadi jimat apa kulun apa ndadekke kagiyating tias dene wisanggeni tak piji supaya seba ana ing kahimbangan suduk pangudal-udal kene nger apa kulun wantring timbal ora kaya dina iki apa ingkang dadi kersane Wapu Kulun Bathara Narada miji piswane siwi sanggeni ana ing suduk pangudal-udal yen tono samya sutaning panggalih kawedarna ing akeh aku tak melu ngrasake Wapu Kulun kulup magepokan apa to kang dadi penandhange wong tuamu para Pandhawa menawa iki dina negara Ngamarta ketaman gebluk mayangkara kawula esuk lara sore temekaning pati sore lara esuk temekaning pati kaya mangkono sabanjure ingkang minangka dadi srana sadaning para kawula negara Ngamarta ora ana liya mung kejaba salah sawijining putra Pandhawa kudu nglakoni palakrama kuwi minangka dadi srana tumbaling praja ora ana meneh kang diawas dening Sang Hyang Jagat Girinata kejaba siwi sanggene ingkang kudu nglakoni palakrama bab arepa dikaya apa gedhe labuhane para Pandhawa marang Kahyangan Suralaya ingkang pekasan gedhe kawigatene Sang Hyang Jagat marang para Pandhawa araning Pandhawa iki dinandhang Sukerta bakal dibudidaya piye wudaring Sukerta ingkang sinandhang dening para Pandhawa mula saka kuwi sanggeni tindak napa to kang dadi pangreng Jawata iki dina wisanggeni kudu nglakoni palakrama Wapu Kulun dawe para pinter judul rejeki pati mau kapurba dening panguwasaning Gusti Kang Akarya Jagat tur wong kang palakrama mau ora kena diprusa yen to pancen bener-bener atine mau durung condong antuk wujuding katresnan sapa ingkang sembada kawengku ing mangka babar pisan-pisan geni durung kepengin nglakoni palakrama sabab ngrumangsani durung sepura jembaring teba mernata diri pribadi wae durung sembada Wapu Kulun nadyan to kabeh mau mujudake darmaning urip nggone bakal bisa angudari pepeteng ing negara Ngamarta nanging trepe wisanggeni durung bisa nglakoni palakrama Wapu Kulun Pak Pong bragenjong kaya waru bengkong mepet ngempong di negara nguwang untun teh arane ompong atas soto jenenge rompong sing empu dhewe jangan derong apa to sababe sira kaparentah supaya palakrama semune kok abot wisanggeni arep dikaya ngapa iki wis dadi sabdane Sang Hyang Jagat Girinata yen ta wisanggeni kang sembada kudu nglakoni palakrama Pukulun dipalang ana mencolot didadung mrucut ora bakal wisanggeni nglakoni palakrama Pukulun
samantara bangun Hyang Purnama meh mancing ancala gumewang surem sunare wancinya sawung kaluruk rengkang katarung nendra Wisanggeni ya jeneng ulun tanggap apa to kang dadi gegebenganing atimu ya mung aku njaluk apa to kang dadi gomu kok upama aku ora sago nglakoni palakrama nanging kowe tak parentah mbuh sapa salah sawiji putraning Pandhawa kudu nglakoni palakrama iki mung bakal tak paringi srana wujuting kembang Purbaningrat kanggo pambayanging putri saka negara Surembe putraning Prabu Darmanadewa kok pasrahke sapa wujuding wanita mau gumantung ana Wisanggeni kowe ora sago didhai palakrama ning tetepe kowe kudu bisa ngrabekke salah sawijining putra Pandhawa yen to mung perkara kuwi tak sagui Wapu Kulun nanging aku ora janji Wisanggeni sago palakrama yen aku kapasan kembang Purbaningrat bakal tak tampa Wapu Kulun